Nggih yang diaturke. Iki wis kadung digawe gayeng iki, Mbak. Dadi kita iki sing arep dueti aku sapa? Jenengan apa Mas Tito? Mas Tito kene. Mas Tito, nggih. Nah, Mas Tito. Nah, iki Iki jenengan Joko to iki. dudah lagu lawas iki ya. Sing Tito sing Joko. Dadi Nah. tak jenenge Mas Tito Joko, oke? Tito Mas Joko iki. wis ngono apik ngapi Alah ngono ngono wae wae. lho, Le, ngono wae lho, Le. Ini Mas Joko, Mas Joko. Dudah lagu lawas. Iki Aku jin. Gak klambitmu ngene iki kadung tak gawe. Keluwer tak gawe. apa iki? Aku meteng. Meteng. Wilujeng dalu to Le Tito. Nggih, dalu Ibu Estu. Inje, kabarmu piye Le? Nek Alah, nyaran diluk gruwi iki kan, Bu. Wah, luar asam nggih, Mas. uratmu dhuwur to. Nggih, sowan iki bersama dengan Gandrung Wulo. Nggih, Gandrung Ulung. Ya, iki tak ajak nyanyi bareng ya Le, nggih. Nggih, siap, siap. Ora apa-apa ya. Los nggih, Bu. Pomo lali ya bene ya. Ora apa-apa jenenge wong kok iki lali duwong. Ah. Wah, tenan. Sikilku luar tenan iki. Nggih, menika Gandrung Wulo monggo dipun tarik. Mas Joko. Iya. Kriyen sumpah. Tak pijeti, tak pijeti. Galo, galo, galo. Nuwun sewu Mas kula badhe nderek pirsa. Pirsa napa? Napa leres niki daleme Mas Joko. Iya, iya, iya. Piyantune alit Mas kumis tipis banjir kuning. Pilih mlampah Piye? kados raden brotose. Wedan. Ora neruti ning sliramu kuwi sapa? Asajake aku wis nate pirsa. Jane lali Mas napa ya mung reko-reko. Sumpah lali. Iya. Masa? Sampeyan le obral janji. Sumpah lali. Akeh sing tak pikir. Alah kuwi kakean wedokan Wah, ngono kuwi. ora. Wedokan apa lho? Ngapusi kok. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki saya kuru. Apa tenan ya Mas kapingin dikek. Kok sumpah. Aja dadi ati Dek, aku pancen lali ning sliramu katon siji. Wingi katon ayu ning saiki nyulet motong. Wah. Gandrung lu. Mas Joko balem-balem tadi Mas kene Aku pancen lali
aku pancen lali ning sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki saya kuru ojo dadi atine aku pancen lali yen sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki saya ayu ojo dadi atine aku pancen lali yen sliramu katon siji wingi tambah ayu ning saiki saya ayu Mas Joko. Dalem. Sarene aku karo sliramu wis padha sukane. Heeh. Ayo yuk mlebu yuk. Yuk sak ceritane memuaskan.